Sadereng ngapunten ingkang kathah lho nggih wau radi randhat soalé kula nggih ditimbali Bu Bupati Bojonegoro wau wonten peresmian nggih ngapuntene mboten saged on time wau ndherekke peresmian kandang pitik dadi pitik wonten ladung kowe kowe dadi tekane rada-rada kari lho Mas weting gugane wangel wong wis diomongi jope iki jam 11 lah kok jam 1 cek ngworok wong kok se wong iki menghargai menika teng anu ngantene Mbak Nita kalian Mas Rengga gitu. Niki nek gak perkara kanca aku. Duh kono dah kene lho to. Aku gak mikir bayaran sama sekali kowe aja ngono lho. Oh kowe kowe golek peseduluran ning kene. Sementing seduluran to. Awake dhewe iki kan isin to ning kene. Mun dirantu mun ditenggo kalian bapak-bapak, kalian Mas tukang foto. Lah iya. Bapak ibu ingkang ngamung kugati. Heeh. Isin kowe mau keri to? Keri. Aku yo yo. Oh dia ya tunggale keri wong sing ngorok iki lho ndek kene teko telat apa teko dhisik dhewe ndek macet cross cross iki ndak HP merek Evercross ngono ta piye kok modelmu iki nyuwun pangapunten wong pancene tiyang niki gadah kalubutan lah ngoten lho ingkang baku nderek donga menika pengiring saking pundi Pak Bu tepe iki mau mangkane kok enten elep bis cecer-cecer jam pinten saking dalem subuh, beyo, jadi tersayur apa miring kok ya? Ya terakhir ini kita, gak anu kita ayo mereka dulu kasih kasih cepat-cepat pokoknya wah tenang kok Mas. Malah derek seneng, engkang bakun derek tetunggal mugi-mugi dados keluarga engkang sakinah, mawadah, warohmah, mugi-mugi enggak lo diparingi momongan. Amin. Luar biasa masih karo mbak e, sing lanang Mas, ganteng era kapra, sing wedok ayu, sing lan, sing wedok kayak bintang film kok Jakarta. Iya. Kaya Endin. Ya. Sing lanang berarti sing lanang kaya Al. Iya, kaya Al. Kaya tanggaku ndek iki ya ngono. Iya. Aku kan buuh karo bojoku. Ha. Wel, aku nak ngoncone bojomu kaya Al ambek Andin jerene. Al ambek Andin apa? Iya. Siri sapa? Al ambek Andine tanggaku. Tanggaku ki duwe anu kucing jenenge Al ambek Andin. Ngono berarti. Aku kok ya kucing anggur ya. Lah wong keluargamu dijenengna kucing kok malah bangga aku lho mbok bangga nang nyapa lho kok. Mesra. Mesra apa? Mesra ora kaya nganten anyar niki lho Mas. Iki al kalian Andin sinetron tenan. Aku nganten anyar iri jane aku ndelok. Iri piye to? Pas dipacai ganti busana. Sing wedok dicekel ya ta. Hati-hati ya Dik, sikilmu nek kesandul. Ndelok yang nganten anyar. Nganten. Lagi mlaku sak jangkah lho nganten wedok sikile kesandul. Gedandul ngono ya. Kuwi sing lanang wis slingir muring ora lah keramik kadur mung bae masing iki masing iki keramik lho perkara saking sayang sayang mbek sing wedok dal kok oleh 4 taun nek gak kenapa aku iki ngono kok piye nyaduk dul kok matane dadang ngono iki wah berarti kasih sayang ora tenanan cintane ngono kok muka-muka aja nyonto muka-muka berarti muka-muka ya tetep mesra Mas ya ampun betul anu mutu mutu nggih nyuwun sewu Mas nganten Mas Rengga nggih nyuwun sewu panggilan sayang kembaknya napa jenengan manggil sayangnya napa kaya bebek apa napa nyuwun sewu sayang napa napa eh dik walah jenenge si dik eh pas si dik piye to dik iki kakak adik ngono lho maksudnya kok dik piye bojo kakak adik goblok iki lho piye to mas sampean iki bojone sampean kok kakak adik lah ya sing goblok iki kowe kok omonganmu kok iso aku lho nek mbake manggile sayang mase napa ki ngetek ya nyapa ki mlore iki nyapa kok iso ki lha roh nek wong petako malah riwariwi kok iki sing digawe lho sing mbake manggil mase oh mas mbak wedeni nek mbake napa manggil mase Mas. Wah, lah sing masih bagi buka dodolan Mas. Sing wedok. Orang ngono. Lah piye to? Masih kakak. Kakak adik. Lho kok balik ngono napa ya? Lah kowe apa duwe? Lho panggilan sayang itu biarpun kecil tapi itu penting bagi rumah tangga lho Mas. Sepele nanging sepele penting. Tapi penting. Iya, iya. Salah satunya kaya aku mbek bojoku lho nyuwun sewu lho Mas. Kowe yen panggilan kesar. Panggilan panggilan kesar piye to kowe? Kesar. Panggilan mesra. Mesra. Mesar-mesar ki apa ta Mas? Aku ora tau. Panggilan mesrane aku karo bojoku ngono kuwi Mas. Oh, panggilan sayang enak lho Mas tak dari. Bojoku sayang tenan mbek aku lho. Bojomu nak nyeluk awakmu. Sayang banget bojoku tak dari. Oh iya iya, bojomu apa-apa ya badhek ngene iki to. Omongane gak cedak irungnya apa? Sing salah ya kowe to, Mas. Kok sing salah iki lho? Nyapa nek badhek kok mbok sedot. Lho lha iya. Lho, lah aku sing dirungi. Lah nyedot sing wangi ora iso. Kowe tau ngambuntut.
Tahu. Wis karo anak badhe kate mbok sedhat. Sedhat tot yo britisan mlebu irung barang kok. Panggilan sayang ki penting sepele kaya aku mbek bojoku. Iya. Aku lagi teko dik. Assalamualaikum, bojoku ngono jawab. Waalaikumsalam. Asik. Bojoku nyeluk. Abi. Wele. Abi. Sing lanang diceluk babi. Babi piye to? Bocah ki ra ngerti. Piye to, Gus? Abi ki walah api to. Abi kok api piye to? Wong ku babi ngono. Babi nyerongkol ndasmu kuwi kok. Aja nesu. Abi. Gue mau ndak cepet tua. Oh, tenang. Ya Din, Samsudin. Malah kayak gue Samsuri. Samsudin ya Samsuri. Aku nyelok bojoku ya beda toh mas. Bojoku tak celok langsung dek, tak kayak nyanyi. Nyelok gue. Umi, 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 Umi. Menikok keluarga kentir saking. Kok kentir piye sayang kok kasih sayang. Lah nyapa lah pamane kowe mulai ngarit. Lah terus kok yo kelakon mentro Umi sing ngono api. Lah tanggamu gak karek kalau kentir cah kae. Kuwi berarti tonggo iri. Alah iri opo? Lah bojo-bojoku dhewe nyapa tindak kendher. Masalah buat lo. Selukane sing biasa wae ning sing ngerti mur antara bojo mbek bojo. Ya ora masalah aku. Lah kowe nyelok bojomu piye? Panggilan sayange. Kode to. Piye kodene? Aku kan digawekno teh. Ya. Angger isuk to kuwi. Teh digawe terus dikekno. Piye? Iki lho anu Rin. Ngono kira nyelok aku ngono. Lho, ambek bojone celok Rin piye to? Lho, kuwi panggilane wong dhewe-dhewe to to. Ono aku yo garene mblong aku yo ngono. Biasa. Bojomu kok celemblong? Yo kan gedhi lho Tan. Ki malah keluarga kocloh kowe iki. Yo ora tau tukaran kok. Aku lho ora tau tukaran. Belas gak tau tukaran. Kowe nyelok sing bojomu nyelok kowe apa? Rin. Rin. Yo. Kowe nyelok bojomu? Mblong. Nah, niki keluarga kocloh. Kok kocloh piye wong sing ngurusi aku? Lah wong bojo kocloh, mblong, kene mblong. Nyatane dhek yo sayang karo aku. Loh, tapi kan kurang romantis kalau seperti Blas, itu. Lah gak tahu adek tukaran ora tahu. Wah, berarti kasih sayangmu tenanan mbek bojo. Jadi sapa? Loh, lah berarti gak tahu tukaran kan romantis. Lah bantah-bantahnya ora tahu. Wah, berarti sip kuwi romantis kowe, gak tahu tukaran ape. Jadi sapa? Loh, lah cirimu lah kuwi jenenge apa? Aku gak wani. Aku meneng. Gak tahu padu wong aku meneng. Iya wong bojone kaya dompeng deh kok. Dompenge desa apa piye kok? Pengen padu dikompet mah mengkis-mengkis. Tugas e ingkang baku nggih menika ngulehke. Ngulehke iki apa bedol? Bedol putri Dumas manggolo tak pengapite. Iya. Niki wau pesene Mbak Nita. Piye? Mas dijogetke setunggal-setunggal. Sotojo. Mongko 0467. 89 kira-kira bar maghrib ya urung bal ya ditlateni wong sunane ngoten mati saurunge sing gedhe-gedhe ya sing cilik-cilik delok ta wedhae wis luntur gara-gara sapa nek gak dapurmu dapurmu barang kok tunggale la iya la iya la iya sini sayang sini ya Allah iki kaya kon negeri ginseng kaya anu Korea-koreanan Korea iki Pripate kalup paha. Kipasnya sini dibawa Om tak dole. Loh, kok mbok dol piye? Sini sayang kamu ikut Om, kamu tadi duduknya sini toh. Sini kamu ikut Om. Sini kamu ikut Om alah-alah tipis e. Mbok kira tiprek toh. Loh, ketek kok jijik men. Jijik ketoke mbok temek iki. Sawang toh kok kelak ganteng. Ganteng apa ya malah mutah-mutah bocah kuwi kok e. Lha laran. Loh, delok cah iki kok ayo sini Dik, Dik maju. Aja cedak Om kuwi, kok mondak kena gudik sini. Sapa kutikan? Kue? Ngenyek kene nularen. Nularen piye kok Sini sayang, namanya siapa sayang? Agung. Agung sapa cah wedok Pak Agung. Sapa ndek jenenge, Nduk? Rara. Lho, jenenge Loro. Rara. Lara ki Indonesia nek Jawa ya Loro ngono. Dek Rara kelas berapa sayang? 3. Ya Allah, kelas 3. Lho, kelas 3 kok. Lho, ora apa-apa toh. Dek Rara cita-citanya apa sayang? Polwan. Oh, polwan ya Allah. Sampe nek tak dongane dadi tenan ki lho bedil ndrase ya, Nduk. Nyapa kowe tenan su? Kowe lho lebay. Ora lebih gemes ngono mbek bocah cilik gemes. Sampean jenenge sapa? Maju men ketok. Wih. Sapa, Mat? Sapa, Jal? Lah. Kupinge ndek ya ora krungu. Sing ketok kowe kok. Ya iki cethok Rara terus no sapa kuwi? Anu omahmu ndi, Dok?
Gayam. Gayam. Wah, numpak apa kamu? Numpak pesawat. Gayam tidak. Gayam mriki entuk gayam. Okay, kelas berapa? 2. Cita-citanya? Dokter. Ala, pinter. Dokter umpama enek cah cilik terus awake panas diapakno? Suntik. Diapakno jadi? Main suntik ae cahe. Ya bener, dokter ki gawane suntik disuntik. Yo ora kudu. Lho ora kudu kudu pasien ki enek sing wedi suntik, enek sing mani suntik to. Lah terus? Yo diobat dulu dong. Pamane parah kaya kowe. Kowe dhewe kok aku bodoh parah-parah iki kowe tipes ngono. Nah. Tuanas. Yo, ora ngi obat sik. Kan wedi suntik, dadah kowe wedi-wedi ngono. Iya kudu. Suntik ya. Iya, wedi. Oh, wedi mama mama wedi. Lah ya kok enek kebo priksa. Wedi wae terus judir. Lah cacile nek wedi ngono kuwi. Ya takut, Pak, ngono lho. Takut, Pak. Ya udah minum obat aja ya. Ya makasih, Pak. Nah, tak gecekne obat nyamuk nanti supaya cepat mati. Wapuk tenan lho. Ora, ora, ora. Apa nek wong lara diugecek obat nyamuk ki ora enak kok. Kerja ya kowe ya. Sini sayang Rara jagoanku yang cantik. Ayo. Seperti artis dari Korea. Kuwi lho. Kuwi lho ditu grupmu kuwi lho. Elmira. Alah, bocah ra patek duwe daya. Lemek, lemek. Lawangane orang di daya, tapi nek kadung joget. Ora mungkin. Paling yo we. Lah kira ngerti iki YouTube kok. YouTube-e duwe. Lha apa duwe? Lah ngomong. Nek Rara ro bocah cekatan, aktif. Nyuwun sewu bapak-bapak teng mriku kula nyuwun kendange kangge ngiringi anu Dik Rara nggih. Jogete kula pengin ngertos. Nyuwun sewu. Kendang arek siji mbok jaluk. Lho, maksude digambeli. Kok kendang dijaluki piye to? Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, para pengiring yang terhormat. Ini dia jagoan aku. Iki aduh, kendang maksudnya piye iki? Aku njaluk pengen ngerti jogete Rara. Oh, lah ngono. Kowe aja ning kene engko madani Rara engko jogete Rara mbok contoh. Eh, lah sing digawe kene. Mbok kok ngeratan, mbok contoh kok koke. Kok wedi. Oke, Pak nggih. 1 2 3 Rara, yo. Hey. Ah. Rungu suarane kendang tu mbokmu tu mbokmu penontone joget goyang goyang tung kentak jreng iu iu tas Rara pintere nah alah ngono tae lagi bedino panganane saiki to panganane apa iki lah ora percaya dadali kowe nyanyi ya ya jajal kendung kendang kok kendung piye to kendang tunggu suarane kendang tumbakmu tumbakmu penatane mbok agem sae kuru ra dedoyo weh iki lho le anak dindo ra dedoyo le setrum cangkemmu Rara ki cara motor mesine Honda. Kudu dipanasi sing kok lagi ngetril. Ayo laren panas ya selak kene kukut. Oh iki ae. Baleni. Awake cilik joget kok ngono ya. Alah kuwi keterangan yo nglebat. Carane ya dipathoki. Pathoki iki jane apa? Ngadep rene. Ha ya jane baleni yo. Krungu suarane kendang tum mbakmu. Mbakmu penontone joget-joget goyang-goyang tung-tung kentak jeng iu iu kok malah kaya layangan pedot sedah piye saiki ngrasani piye halah bate ngono tok aku yo iso joget tetek-tetek kae ya jajal dibuktekno nduk kowe kok ngrasani mundur apa sak-sak iso dhewe sampean apa ya ora joget kaya tadi cilik akrungu suarane kendang tumbakmu penontone joget-joget goyang-goyang tung-tung kentak jeng iu iu walah sik wah iki lamun tak terusno aku ora anu lost control iki aku sik tak culono misananmu sapa misananku ini. Aku rene dhewean ora nggowo dulur kok tanganmu ndi Lule tanganem dile. Tanganmu ndi? Sing siji ra duwe tangan. Duwe. Duwe. Lambine sing kedawan biskap. Bayu kaya kami tuwa ngagle. Kok yo sik tak.
kaya plek tenan yo. Ya ya madhep setting. Ini gandeng. Alah persis. Coba ucapkan apa kepada para penonton setelah bertemu lama sekali terpisah dengan saudaranya, coba. Mungkin ada sesuatu yang ingin disampaikan Mas Dedek. Kula njaluk dhuwit lho. Iki melok ae. Ala isin metu. Kowe kon jaga mae nang omahku lho, anu mepe gabah apa. Lho, mae mbok pepe. Kok main di PP, main PP gabah kok. Sampean piye rene ya apa meng? Kowe nyusul, engko tak tukono pelindungan. Hah? Sampean main di lah. Gak tak gowo. Ki ndak dagelan bedor kuwi dudu. Lah malah kaya iki dagelane lho. Iya sing joget. Sampean ya iso joget. Krungu suarane kendang. Tangane ilang. Nontone joget joget goyang goyang tutung kentak jreng iu wong pindhue kok pengen enak ngene iu ngono malah bocah sing ngene iki sing lomo iki ora dikain tawa terus sik mundur lanang wedok oke Sumiati sapa kok ora enak jenenge Sumiati kok namanya yo serasa nganggo nama ya kene. Sawen ayo. Aku ngrungu suarane kucing. Pus meong. Siap yo nduk ya. Nek krungu kendang langsung mulih. Langsung joget kok mulih. Yuk jiro lu krungu suarane kendang. Tumbokmu penontone joget goyang goyang tung dentak jeng iu peh penain joget alah balik wah biasa moto murah cedok bocah obah ora kok deh urung ngerti tuh padahal kimang peraturane iya sing dikon joget kok ora obah bayar seket seket ya Pak Dewi itu seket wis tabungan nih ganti lanang nah kisuki men nah ngawur itu saya gitu ya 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 jenengmu ya sabar rasa gontok-gontokan sabar pokoknya ya. Jenengmu siapa masih? Raditno siapa? Woko seta aku mir tuh met apa? Kayak canggonku ditakok yang guyang-guyu moro-moro ngidoni kok gak paling kelomoh kok hadit gino akrungu suarane kendang tumpahmu tumpahmu penontone joget goyang tung kentak jreng iu aduh yuh orang enak sing pas balik sana modele sing ki jogete kewan gue enak sing pas ya gue enak sing pas pokoknya sing krungu suarane kendang tumbakmu penontone joget goyang tung kentak jeng iu tak kok kayak cacing kena oli so wer kuwi nek ping 3 ping 4 wah ping 5 rontok kabeh. Iki nek umpama nek pengiringe kok ibu-ibu gelem joget ki mau aku wani 100. Wani kae 100. Wani. Tenan loh ya. Syaratnya kudu sing wis duwe anak. Oh iya ya. Iki diseseni pengiring kabeh lho. Ora masalah. Tak tawano lho. Nyuwun sewu ibu-ibu menawi badhe ngersake ya terus tunggal atus sinten monggo. Joget tunggal mawon. Monggo. Saestu niki. Paling enak ya. Boten negara. Nggih. Menika jilbab ijo nggih. Mbah, Mbah Dok. Eh, pendarat ora oleh pengiring kudu iki wis ora trimo duwe anak mutu wisan foto nak tuwen teman-teman oh mboten kersa mboten apa-apa anu iki Mas ya nggih karena kenapa kudu wisan sampean wis kudu iya ora sepurane Mas nek sampean kudu rung tak celuk ya ayo 1 2 3 kancane kok kelinga kaya dingan sampean nggih pengen joget boten lho tak piye bocah gedhe dhuwur sampean purun joget boten tak kowe neh to ancen urung bener joget napa boten lah ngono lho gedhe mang terakhir kok boten anu kesrimpet
Mosok goroan keserimpet deh. Joget sidik ya, kayak mau ya. Oke. Nah, yuk, monggo Mas. Krungu suarane kendang tumbokmu. Tumbokmu penontone joget-joget goyang-goyang tuntung kentak jreng. Io io. Loh, apa iki? Apa? Sing guri ketlewah deh, kliwat. Wis andarana wayahe pijet sik ya. Kok pijet piye to kok? Sik siji kene. Kono jek siji kene ya jek siji. Eh, upama digandengno kene piye? Ya ora apa-apa, berarti sini. Loro. Ben kompak ngono lho loro ya. Kenapa? Ora mukarim. Mukrim? Heh, ora apa-apa jek cilik. Sampeyan wis sunat porong. Oh ya wis, aja cedhak wong wedok. Engko oh ya gelem ora apa-apa. Walah, jireng to. Jireng mah kaya ngethek ketok iki. Ayo monggo, Mbak. Yo. Nyapa? Aja salin ning kene lho. Wah, bahaya. Salin piye bener ora resekan ngene para. Resleting, resleting. Sampeyan jenenge sapa, Mas? Angger. Ya sabar yo ngerasa sedih ya. Sing wis yo wis rasa mbok gawe sedih ya. Sing sedih lho sapa? Ipitike bar mati, sedih ndek. Ayo monggo, siap, angger. Bareng berungu suarane kendang tumbakmu. Bakmu penantane joget joget goyang goyang tutuk kentak jreng io io takoki kowe kena apa song iklik dhewe deh nyun sewu kengen apa kok joget ket wau di dalam gerakan joget mendengarkan musik utawa ngrungokne iringan menika saged menurut penelitian saged menghilangkan 1200 virus jahat yang ada di tubuh kita. Betul, dan juga joget seperti ini bisa melancarkan peredaran darah. Nek mboten percaya monggo para pengiring joget bareng. Lah, kula tak mantuk. Lho. Kowe gawe apa-apa kok terus mantuk kula kok. Jalana gending. Jalana gending nggih. Monggo tasih serangan kalih kar seni karawitan Ngesti Podo. Monggo. Nggih, monggo Bu Umi. Bu Umi sapa? Anu sinde. Kok kowe kok angger to jebles. Iki ben koyo akrab lho to. Oh iya iya. Ya ditangleti to paring asma Bu Sinten. Bu Sinten, Bu. Lah niku enten lah nggih. Lho mboten kenging. Bu Darmini. Oke, okay. Bu Darmini lali aku. Lah lah, wis tau pedhok, sering pedhok ya? Yo ora tau. Anu niki nyuwun apa, Dik? Anu 1-2, Bu. Monggo. Lah alah karewitan kanca 1-2 iki jane elektron ngono ta piye kok? Lah apa, Mas? Lah sing rancang ngoten niku lho, Mas. Jambu alas, King. Ha nggih. Nah, monggo. Ngoten napa-napa. Jambu alas napa lali janjine. Nah. Monggo, Nderek. Dina minggu ono sing yo ra ya malah piki lan kancane jagoanmu jas enak e cah kuwi Elmira jan pinter tenan nggonku Mas nggonku Mas rasane ngene lagi ya iwal iwal mati Ayo, kamu
Siti. Iya no. Ayo. Wanita. Aha. Wani lah. Lah nek yo mantep iki. Wile. Kowe kok entuk vitamin to, Mat? Nyala suruh nyala kowe. Jos. Yo yo yo. Yo yo yo. Kilo musae, kilo musae, kilo musae. Yo. Kita sambut Radit, ayo Dit. Hey. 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 Yo kate fales. Ya peng lebono bebek. Asik. Iya iya. Iya iya iya. Ngati ling serasane. Cek. Kumpul ting sisi lo kok seri ikutan gak iso rapi dek lebon semut besar kamar sisi ganti nih siapa mau Soldi Edi rang deng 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 tangane tangane piye tangane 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 asik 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 enak lho kete. Wah. Cah pinter kok. Yo. Heh. Si si si. Jaritmu jaritmu nyeripet jaritmu. Lah ngono lho to. Heh. Dadi. Heh. Eh sayo. Celanamu kok bela-bela. Kamu kena prank. Lah ya. Jan-jane. Yo lo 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 lo. Wala sing api-api to, Mat. Jos. Yo yo yo. Sakene joget kaya pir kabeh ya to. Cah luwes kok. Lah ya. Cakin jogete gandes luwes tenan. Karek telu ngondok. Iki mang sing ra gelem obah. Ya, ngene, Dok. Nah, yo yo. Tak urus. Urus, Mas. Iki terus terang sing bayar bapakmu, ibumu apa awakmu dhewe? 50 mau. Lho, iki sapa? Eh, sapa ta? Sing ra sapa? Kok sing bayar ibu gawe. Eh, mau tak kok isih. Sampean rumahnya mana, Dik? Mbah. Kita gak ndayani, Cak. Lho, jejerna telu kene lho. Nah, kene jejer telu kene. Nah, ayo, jejer telu. Ya, jejer terus sing lanang kene. Kripik gedang, kripik telo timbang golek aluk balen. Alah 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 paribasanmu kleru kuwi kok. Kripik gedang, kripik telo, sidedang waton rata. Iki mesake awake dhewe ya kudu pengertian kalian para pengiring ugi para pengrawit, pengrawit. Nggih pun ketau soalé nggih nggih. Mat majune disiapno Pak Dedok, perhatikan. Ayo. Siap. Wut. Berhitung, mulai. Lho kok malah meloroi wong? Hitung-hitung le. Hitung-hitung sing siji, loro, ya. Enak telu, enak papat, enak lo le. Ya. Siap, bruk. Berhitung, mulai. Satu. Tiga. Tuh. Sing tengah kok. Iya. Bar satu, tiga. Iki mengis sekolah TK terus munggah neng SMP. Mulane hitung-hitungan enak telu. Berhitung, mulai. 10. Ya, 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 ya. Angel tiga kan hitung-hitung, Mas. Gak apa-apa, nak kena 10, kena ikut dunia ya 11. Oh iya, ngikuti ya. Berhitung, mulai. 10. 12. 12. Lah, ya, ya, wes. Suwi tak papat. Hah? Apa? Pira kowe? Suwi tak papat. Kowe iki ya kocrok. Nah, iki kan koyo dicicir ngono to. Heh, yo. Siap, wes senyap ayo. Heh. Ganti kowe senyapno ayo. Walah, kok cepet men bareng gantine. Siap, gerak. Sing wedok dhisik. Langkah teka maju. Jalan. Hei, maju.
Langkah tegak maju. Jalan. Maju. Iya tetake. Kowe iki majuan ndo masuk rono lo. Malah cincing-cincing. Sing lanang tengah. Luruskan. Lurus. Sama kowe sing terlalu maju. Ayo luruskan. Ojo pangkah blendu ae. Sama kowe. Mama. Ye. Aku nggawa LPG, Pak. Dagang galan ta. Ya, siap, gerak. Yang merah-merah. Kepada tukang syuting dan tukang foto. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Langkah tegak maju. Jalan. Wih, gurimu pedet. Maju, wah. Mas, maju, Mas, ya. Maju, ya. Maka, langkah tegak maju. Jalan. Maju, Mas. Piye gerak jalan kene kaya ngono kuwi. Sing gedhi dhewe, siap gerak. Hei. Omong apa? Ora apa-apa. Monggo ngaturke pamit luput. Nggih. Ngaturke gunge panuwun sedaya kemawon para pengiring ngapuntene wau randhat, pokoke kula namung saged derek tetunga mugi-mugi lampahe panjenengan barengan selamat welijeng mboten nenten alangan setunggal punapa. Amin. Ugi kagem temanten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kaula akhiri wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Pak. Monggo.